Luwih dhisik genduk niken sing isih nom dhisik, sampeyan tak aturi anu nduk, ngaturke panuwun ingkang tanpa upama marang Bapak Purnomo Sagutrah lan ugi temanten kekalih Mbak Nanda karo Mas Relo. Lantaran panjenengane awake dhewe bisa silaturahim mapan wonten ing Driyareja Nguntara Nadi kene nduk niken. Ayo. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Bapak. Nggih, sugeng dalu nduk. Nggih, kagem Bapak Purnomo. Nggih, leres nggih. Leres Pak Purnomo. Kula niku nek ngapalne namine Pak Purnomo niku kula ngeling-eling Purnomo pedhot ngoten mawon. Wah, iya. Nggih to, Pak? Heeh, wis mari saiki pisan. Oh, ngoten. Nggih, sugeng dalu Pak Purnomo, Bu Purnomo kalian warga Driyareja. Driyareja Magetan. Nguntara Nadi. Oh, Nguntara Nadi Magetan. Nggih niki acarane pernikahan putrane Bapak Purnomo. Nggih, Mbak Nanda karo Mas Relo sing menikah. Mbak Nanda dengan Mas Relo, semoga sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Semoga berbahagia selalu. Amin ya rabbal alamin. Kagem Pak Purnomo mugi-mugi sehat selamat wilujeng. Amin. Asma kinarya japa, Nduk? Asmanipun ingkang kagungan hajat menika Pak Purnomo. Purnomo ki tegese yen ngibarati rembulan kuwi penuh. Dengan sepenuh hati Bapak Purnomo tresnani lan nglestarikake seni tradisi dan menghibur warga masyarakat Driyareja ngono kuwi. Nggih. Selanjutnya Bu Kesi, yo, Mbok Genti. Kula? Nggih no. Neng saderenge kula matur ndongaaken keluarga besar Pak Purnomo. Aku mau berpantun dulu dong. Wah, isik ae. Ya panggah, pantune panggah lho, Pak. Pantune piye Bu Kesi? Nonton wayang, ha? Utuh burung gelatik nih. Oh, genti, Nduk, genti. Alah. Rungokno ya? Nggih. Wirengno ya. Nonton wayang di Kota Magetan Cakep. yang aku sayang. Sik to Pak Cahyo. Piye. Nggih. Nonton wayang ning Nonton wayang ning Magetan. Magetan. Nonton wayang ning Magetan. Heeh. Hanya Pak Cahyo Kunta disayang yang menjadi idaman. Iya. Piye, Nduk? Bapakmu karo mbokmu ki terlalu romantis ngono lho, Nduk. Terlalu romantis sampai sing rondo-rondo karo sing apa jenenge jomblo-jomblo ki iri lho, Bu. Apa iya? Lah mulane awakmu tak dongake muga-muga sok lek entuk jodoh, awakmu ya romantis kayak bapakmu karo mbokmu iki lho, Nduk. Ya amin. Romantis sih lek ning panggung, ning omah yo tukaran kan. Loh, itu yang namanya bumbu, Pak. Bumbu ya, bumbu rumah tangga. Bumbu rumah tangga. Iya. Lah kula ndek wingi ngertos jenengan tukaran kalih Bu Kesi teng ndur panggung Bu Kesi jenengan kengken napa to? Ting TikTok iku lho, Bu. Tak kon jupuk apa ngono lho bapakmu iki. Terus nesu-nesu. Tukaran pokoknya jenengan iku caksi lovers. Wah iya. Kaya rumuse ngene, Nduk. Angger aku bar tukaran karo Bu Kesi. Bar kuwi Bu Kesi mesti mengandung neh bar kuwi terusan. Lah iya. Loh, nyuwun sewu Pak Dalang. Dalam. Nah, niki sekalian napa nggih? Kula badhe istilahipun memberi motivasi kepada pemanten berdua. Mbak Nanda, khususipun Mas Relo. Ya. Mas Relo, ngeten Mas. Gini Mas, kalau saya bilang bahasa Jawa ngoten jenengan anu nggih ngertos nggih. Dadi ngeten niki. Sing kula alami tiang berumah tangga menika biasanipun keromantisannya itu hanya bertahan selama 5 tahun. Muga bar kuwi halah kadang-kadang orang gagas pasangane. Neng jenengan jangan rumusnya ada satu hal. Apa Biasane ngene lho, Nduk. Wong lanang iki biasane lek ning ngarepe wong wedok ngono iki gayane iki ora ngawaki. Lek salahane ora ngawaki, ya toh? Ning wong wedok iku Mbak Nanda pinginnya selalu dimengerti. Orang mong Mbak Nanda tok, orang mong Bu Kesi tok. Tak kira ibu-ibu sedaya teng mriki nggih ngoten nggih, Bu. Wong wedok niku pinginnya dimengerti nggih napa mboten? Nah, tapi ngoten niku. perempuan itu bukannya selalu ingin dimengerti, Bu. Ancene perempuan itu tidak boleh salah, Bu. Iya, betul. Karena laki-laki itu tempatnya salah. Nah, jadi laki-laki itu harus apa? Menghargai gitu, Bu. Namanya laki-laki itu harus mengalah. Bener, makane Mas Relo, Pak Cahyo mengalah. Orang Mas Relo, orang Bapak Yoyo. Pokoknya jenengan ini bener, ora bener, salah, ora salah, kudu
ngaku salah ning ngarepe wong wedok. Nah, Itulah laki-laki yang baik. Cocok Mbak Nanda? lek iso ora ngakoni salah tok. Piye, Nek Nduk? iso wis gak kleru kudu ngekeki duit. Iya ta, Bu? Betul. Kok lek hatinya berbunga-bunga. Ngene lho, Nduk. Ini aku nengahi Pripun, nih kok pripun? kuwi nun sewu ora kok mbelani karo bapak-bapak niku mboten. Ning witing klapa sak lugune ngeten Bu Gesi. Jadi tumrape wong bebrayan itu tidak kita saling menyalahkan yang lain, namun kita sendiri harus merasa salah dan harap dimengerti apakah maknanya mencintai. Mencintai adalah ketika kita tidak menyakiti orang yang kita cintai dan juga siap ikhlas legowo menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Itulah mencintai. No. Tapi aku yo enggak. Yang namanya mencintai. Apa? Sing jenenge mencintai ku yo, Nduk, Nggih. tidak boleh saling menyakiti. Iya. Jenenge lek mencintai terus hanya untuk menyakiti untuk apa? Iya kan? Nggih. Cocok? Setuju, Nak? Setuju. Iya. Ngono lho, Pak. Wong aku Oh. disakiti bolak-balik ya, Pak. Alah. Ora. Ngene Nduk Niken. Nalika wayangan ana Ngawi kepungkur lek aku wis janji bakal gaweke tembang karo sampean. Wujude iki Pangkur Putri Ndoho. Ndoho iki lak ya Kediri tegese Nggih. sampean. Nggih. Iki ana sandi asmane. Dadi tembang iki yen diwaca mudhun ngono kuwi tulisane Dimas Niken Salindri. Nah, ngono kuwi. Sampeyan wis sinau apa rung bab kuwi? Tembange Kula kuwi. sampun dikirimi ning nganu. Mboten lali niki swantene mboten nutut. Oh ngene. Iki pancen persembahan kagem panjenengan. Jadi tembang iki dibawani Pangkur. Iki cakepane sing gawe Pak Cahyo Kuntadi. Nggih. Ning cengkoke sing damel ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu. Nggih. Iki dipersembahkan untuk dirimu. Engko nggen bawa ben Bukesi wae. Terus engko bacute iki Kadung Tresna jenengan bisa berdua. Oh, ngoten Ngono ya. nggih. Nggih, ngono. Nggih. Nduk, Ya Bukesi. Sama sing cendek-cendek ora apa-apa aku ya. Ya. Sik dhewe ora apa-apa ya. Wani nih kan? Oke, sip. Yo. Timen budaya ngrembaka Di Mas. Nggih. masinang kling cahya nirna kaiksi Ya, Bu Kesi, bantunan Bu. Nimas mestikaning jantung Ni terus Ken. kenyokang saking doho Sal. salwiring reh nembang beksa wus kacakup Lin. linambaran jiwa tama Terakhir Dri. Triya sumarah mreng Gusti Alhamdulillah. Nggih, sak pangkur ki Nduk, openana ya Nduk tembang iki. nggih Pak Iki lek kun gawe tak rewangi poso 7 dina 7 bengi lho iki. matur sembah nuwun nggih Pak Iya no, tak rewangi 7 dina 7 bengi ora nyedak mbokmu belas aku. Alah gombal among sapa sing ngomong? apa ya kuat ora Ora nyedak nyedok nduk alah Bukesi bapak iki kuwi lho Dek bengi ngene anake turu ngono iki dheweke gayane wira-wiri nang ngarepku lho. Alah. Jam 12 bengi kan. Ngopo Pak? Terus wayahe lho. Ngelingke aku kok
Oh, ampun kleru wayahe tegese lak tengah wengi Bu Kesi tak aturi wudu bar kuwi salat tahajud. Ngono lho maksude. Oh, percaya mboten, Pak? Percaya mboten, Pak? Percaya. Alah percaya karepmu ora ya karepmu. Tak kira wae Endingnya piye Bu? Endingnya piye Bu? Endingnya ya bapakmu ngerti-ngerti ngene lho. Gelandang mbakmu ngene mlebu ngene iki lho kan. Terus diapake Bu? Halah bocah cilik rasane melo ngerti. Halah wong sampean yo ngomong kok iya kan aku ingin tahu. Aja sampean sik belum 17 tahun ke atas. Hari iki 17 ya Bu. Oh iya. Ya bacute anu ya Nduk kadung tresno. Nggih. Nah iki enteng lek iki ora dhuwur nadane. Dhisik ana Niken Salindri. Yo. Lamat was katon tetsane yen mbok brangkatan Wirang
para penonton nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Niken Salindri, luar biasa. Saged istirahat rumiyin sedhela, Nduk. Nah, nggih. Sukesi ya ben istirahat. Iya. Nadyanto bocah wis viral neng gelaring wayang uga neng dangdutan campursari, neng nyatane nembang tradisi ya isih apik ya yuk. Mergo pancen ngibarate omah ki pondasine wis kuat dhisik. Mangkate iki niken mbiyen ya saka wayang dhisik wong ramane iki ya dalang. Oh iya ngono ya, Mak. Ngono kuwi. Yo saiki men rada anget ngaturi rawuhe ya kuwi Cak Percil CS. Wah ya. Yo dikurmati nganggo serampat men Cak Percil menghibur warga masyarakat di Ndriyorjo. Ngono ya, Mak. Monggo Cak, yo serampat dados. Iya iya. Aku lara nang omahe Pak Purnomo ono salah gelem kowe iki. Yuk. Mandek Mas. Enggak. Tung tak digel. Mandek kok. Tok tung tok tung tak telang.
Wilujeng dalu Mbak Cange. Wilujeng dalu Cak Percil. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Warga masyarakat mriki sampun ngantu-antu rawuh panjenengan lho. Alah saestu kula mlebet teng daleme Pak Purnomo. Nggih. Langsung ditokne pawon. Lho. Liwat mriki kula. Cetuk Yuti. Tukang masak karo Yuati. Yuati kalih Yuti. Awakmu kok apal? Apal mau mangan apa kuwi jenenge? Ulup apa? Kates. Yuh pawait. Jane iki jane iki apa iki kulup apa obat aku. Lah awakmu ndipuk langsung ning pawone. Lah Ndipuk sing wis dimasak. Lah nggih. Lah sing urung dimasak mbok ganyang yo. Cangkemmu yo pahit. Layak kok pahit le. Alhamdulillah. Nggih. Dangu mboten nate kepanggih. Niki asli wonten Magetan luar biasa penonton bludak niki. Nggih, pancen mekaten. Mertandani bilih piyai Pagetan menika sanget anggenipun tresna dumateng budaya mliginipun wayang kulit. Tepuk tangan untuk penonton Magetan malam hari ini. Luar biasa. Sing nonton niku lho sampeyan kathahe kok gumunku wedok tok jane lanange iki lho ning ndi iki lho. Endi to? Lek iki Lah lanange mosok mung sak cilik-cilik kene iki tok. Lah iki lho wedok tok sampeyan kathahe iki lho. Kowe lho ape ndelok apa yo? Kowe ngerti wayang apa ora? awakmu Delok kowe. Oh, berarti pengen roh. Oh, roh kula temrap kula. Wong sakmene akeh iki mung pengen roh gantenge Percil. Alah. Percil kok iso ganteng kok enek. Percaya to sampean. Apa sampean iki ora tau ngilo apa piye ngarani awake. Ning omah sajake ra enek kaca pengilo. Lha lek sing delok wedok-wedok kok ya mung pengen roh ganteng ku to le. Percil ganteng nggih Bu nggih. Alah. Ya ora. Piye? Elek to. Lah yo lah ngono kok awakmu sombong jare pengen Wis lah ben sombong dhisik le iki teng daleme Bapak Purnomo. Nah, kowe hati-hati kudune ning kene. Timbang diworsoni pedhot. Lah nyapa? Iki duduk Purnomo Pak polisi. Iki Pak Guru. Ora kowe. Lagi ngoten to niki hajate napa? Hajatipun Mahargya Putra Mbiwado Siwi, mantu, Mas. Mantu nggih. Nggih kula dongane Mbak Nanda kalian Mas Rela. Mas Relo. Relo. Lah tulisannya kaya rela mosok mburine rela berkorban. Iki wong Jawa dadi Relo. Relo. Bahasa Indonesia rela. Oh iya, Mas Relo kalian Mbak Nanda jadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Dadi ngono kuwi tak ta? Ya ora ya oke ya. Ngono ki donga ya wis tau wong awakmu kok ndongakno apa mau? Sakinah mawaddah warahmah. Lah awakmu dhewe lho pegatan. Awakmu lho pindho. Ora mawas diri ngono jenenge ya. Lah nggih niki lho. Kuwi gagal mbok mene kene tak gacok cengelmu kowe. Iki wong aku ki ngomong ngene iki ben Mas Relo karo Mbak Nanda ora kaya aku. Lah terus? Lah ya aku ngomong ngene iki lho kok ngomong ngono kowe iso. Awakmu ya ndonga ngono kuwi. Ya mbiyen enggak aku. Lah aku mbiyen ngomongi mbok sing penak iku resepe rumah tangga sing apik iku piye? Lah kowe apa wis rabi? Lho, aku wis. Piro? Wis 10 tahun. Sasi. Yo alah sik 10 wulan. Wis sik anyar tapi kan urung ngrasakne waleh kaya buke. Kowe urung ngrasakne kowe. Mosok mak kesi iki ya waleh karo. Enggak lah wis bener omongane make mau 5 tahun ke atas. Yuh nyawang jembek. Alah. Tenan jare sapa aku ya panggah sakinah panggah apa kowe 10 sasi sik anake. Aku duwe resep kok. Resepe apa? Resepe membangun rumah tangga, membangun rumah, iya to. Kuwi mesti nganggo watu, gragal, krikil. Yo ge ngecor lambemu iki apa piye kok iso. Wong iki manten lho kok nuwun sewu lho Pak Cange. Wong manten mbok kei watu gragal ya lak iki bangun rumah apa piye kok. Lah yo iki membangun rumah tangga padha karo mbangun omah Mas. Sing penting butuhke watu, gragal, krikil. Ya wis jajal omongan. Nah, nganten lorone iki rungokno Mas nganten. Mbak manten. Iya. Iki omongane Mbah Slentem iki. Iya. Mbah Slentem kapan? Nggih. Apa watu ki apa? Watu, gragal, krikil. Watu kudu nguat ngatur wektu. Dadi kuat ngatur wektune, wektu kanggo keluarga, kanggo tangga, kanggo anak bojo, kanggo tangga teparo, kanggo dulur-dulur, kanggo mergawe. Kudu rata. Kudu rata, harus balance.
Iya balance. Watu. Balance. Iya. Gragal. Saploke duwe mobil lagi ae lho, ngerti balance bareng saya. Iya. Lah guna sporing balap. Ya mergane sporing balance. Iya balance. Terus Balance. terus watu gragal. Gragal. Kudune sing grapyak silaturahmi aja sampe gagal. Dadi grapyak karo tangga teparo, karo dulur-dulure ya karo wong tuane. Dadi grapyak silaturahmi jangan sampai gagal. Silaturahmi itu penting. Man ahabba ayu besatolahu fi rizqihi wa yung sa'alahu fi asarihi falyasir rahimah. Ngerti ora pucet nah. Artekna Cil, ayo Cil. Artinya apa? bulanane Google enek lho. Lah. Dadi bahkan aku kelaru senani Gus Miftah kok. Sapa sing pengen didawake umure dijembarno rezekine nyambungo seduluran sing apik karo sapa wae. Kowe iki lho ngono. Iya wah dikeploki. Tepuk tangan enggak apa-apa, tepuk tangan. Dikeploki malah kaya Doro. Lho ora nek ngono lho. Kowe ngomongnya ning ngarepku lho Mak Cak. Lah piye? Lah aku lho Gus Miftah tak eloni, Gus Idam tak eloni. Terus Gus Kautsar. Terus Gus Samsudin. Iki kon tangga kuwi nyapa mbok. Lah fotone enek ning Facebook akeh lho. Tanggaku. Kuwi tanggaku. Iki kabeh iki aku melok, aku paham ngono ki mangsamu. Dadi ngene iki mau paham. Krikil gragal Watu, gragal, sing nguri krikil. Krikil iki tegese Krikil aja sampai keri ningkatke skill. Dadi kepinteran dan skill itu wajib tingkatkan dari tahun menaun, dari hari ke hari. Kudu munggah Sebab apa? Membangun rumah tangga. Wong lanang kuwi dadi gentenge, atape, nak wong wedok sebagai sokone. Sak pinter-pintere wong lanang ora ana saka, kuwi ambruk panggahe. Oh, berarti saka ki penting ya? Wong lanang kuwi dadi atap, wong wedok saka. Berarti anak putu karo lan liyane kuwi dadi dindinge. Oh, berarti menjadi satu Menjadi yang satu, dinamakan rumah tangga. Yang kula mboten ngoten Mak Sange. Pripun? Dengan sing luwih pengalaman. Aku sing pengalaman, aku sing tahu gagal. Nggih niki pindho. Tak bacok cengelmu lho, wis meneng pindah. Lah ya kan pengalaman to. Iki aku ngomongi Mas Relo sama Mbak Nanda. Kita omongi wis iki tenan iki sing tau tak lakoni ya wis pokoke. Aja patek gugu, Mbak. Iki omongane dagelan yang golek duit. Gak omong aku. Lho ya omong. Nek nyata golek duit mbok omong ning kene iki aku ning kene silaturahmi. Silaturahmi tenan. Oh, golek duit. Wong nek mencel-mencel rumah sakit. Nek silaturahmi tok engko duwite tak gawa aku bosok kowe. Lho iki selunas saulan kepungkur iki bosok rene mulih gawe apa ora roh aku. Lah urusanku piye? Halah, engko tak dongakne. Dadi Masa donga tok. donga iki penting. Duit iki keri. Adimu lho Kang wis mbok utang pengen 6 lho iki. Wis to gampang. Mas Relo sama Mbak Nanda. Iki carane mung gampang, Mak Cange. Carane Jadi kudu saling mengerti. Rungokno omong aku. Mengerti. Lah aku ngomong ngene iki, cah wedok, cah cilik nangis. Sedih saking trenyuhe karo omonganmu. Njaluk jajan ora ditukokne mboke. Njaluk jajan. Mas aku nak wis ngerti Ora omonganmu. ning ngono. Compone umpamane enek gerah ngelune Mas Relo, Mbak Nanda, kuwi kudu ngerti. Carane piye? Carane umpama nenek sing lanangi panas utawa piye ge apene wong lanang capek, kesel, panas, apene budal nyambut gawe cukup ning ngarep lawang. Resepe piye? Utawa ning ngarep TV dilus-elus sirahe. Ya ampun, Mas Relo, bojoku sing paling gandeng dhewe ndang sehat ya, Mas. Sesuk lak sehat engko tak paringi ngono ki wis. Wong lanang wis seger waras budal cut nyambut gawe. Mulih teko nyambut gawe sing lanang senengane apa sih? Umpama kaya aku seneng mancing. Seneng mancing, teko omah dek dikai palesan sitok, dikai sangoni 2 juta kon budal sasi. 2 juta. Akeh men sangune kuwi. Wes wong lanang sigrak tenan. Tapi leres. Hobine oleh terus. Oh, Dadi seger terus. Umpamane sing lanang senengane ngopi, Mas budal ngopi mulih-mulih jam 4 isu. Wes los. Sangune piye? Sangoni, wong lanang disangoni, wong wedok sing nyekel dhuwit. Heeh. Umpamane kuwi wong lanang gerah ngelune, ning lak wong wedok kuwi beda. Padha dilus-lus ngarep TV dipangku karo dicium cup ngono mari. Alah malah ditapuk lambemu wong wedok. Wong wedok ora usah ngono, cukup ora usah ditapuk, ora usah dilus-elus. Lah kudune dikon adus. Lah enek greges-gregese dikon adus dijak ning Magetan ning kota, tukokno gelang karo kalung beres. piye? Tekokno ibu-ibu. Napa leres, Bu? Wong wedok kuwi seneng genang karo kalung. Oh iya bener. Kuwi lek kaya ngono kuwi wong lanang terus-terus nukokne apa-apa wong wedok gampang stroke tak omong. Lah kok iso gampang stroke? Lah iya kene iki aku nyambut gawe. Kowe iki buruhe wong wedok.
Nuwun sewu Mak Cangik. Pripun? Jenengan ngeten iki mriki napa? Ngeten iki acara ngeten iki napa jenengan mriki? Silaturahmi nyambut damel. Nyambut damel. Nggih. Artane damel sinten? Ya bojo karo anak. Betul. Suatu contoh buruhe wong wedok kaya ngene. Masa buruhe wong wedok kepala rumah tangga. Awakmu ada-ada kondi omahmu. Rembang. Rembang. Rene nyapa? Rene Silaturahmi karo golek duit. golek dhuwit. Dhuwit mbok kene sapa? Kayak nang bojoku. Ikilah namanya buruhe wong wedok kaya kowe kuwi. Lho ngendi nggon ngendi papan ya wajibe ngono kuwi ya nafkah lahir batin kok, Cak. Nafkah lahir, nafkah batin harus tercukupi sebagai kepala rumah tangga wong lanang. Wong wedok njaluk apa mbok tukokne? Tak turuti umpama ngene iki entuk dhuwit lho, ibarate umpama 10 juta langsung plek nyoh Dik, duitku kayaku bengi iki plek. Alah langsung kecapean kapan. geplek bongko kowe akhire wis to. Lah awakmu ning kene iki ngapa? Golek dhuwit. Lek dhuwit Umpamane gedine 10 tak kene bojoku 10 juta. 100.000. Lah sing 9 juta 900. Karena kenakalan, kamu gak tahu ya. Iki garai wong lanang umur panjang iki sing duwe kenekan ngene iki. Ngono umur panjang apa ngono iku termasuk wong lanang sing LCT. LCT apa? Lecet. Wong lanang 9 juta 900 mbok gawa dana kenakalan. Terus untuk LC piro? Ngawur e. Aku adoh karo ngono kuwi mangsamu le baben okele. Ya aku kok masaku. Kados kula ngeten iki ningali nduk niken. Nggih. Terus Dumi. ngene iki. Aku saiki ndelok cah wedok iku ora teko wajah le. Saestu kula niki mboten saene wajah. Kok ora kok wajah? Dadi tak Rata-rata omongin. wajah lho sing dipirsani. Alah jomblo-jomblo saiki ndelok cah wedok, celak kowe ndelok teko apa? Ya delok teko wajah. Liyane wajah. Body. Apa neh? Rambut. Rambutnya piye? Hah, rambutnya ya golek sing lurus lempeng ngono kuwi to Mas. Lah lurus ya apa? Nek lurus ki mestine ya gampang diatur. Ngono nek rambutnya keriting mie, sing ngombane keriting-keriting ngono kae. Ya. Kuwi akale akeh. Terus Ngono nek sing keriting gandul, ngono kuwi lurus terus keriting gandul. Kuwi biasane angel Mas. Rada apa? ngomong-ngomongnya rada angel. Susah ditebak, tapi akale ya akeh. Lah kula mboten. Kula amit nuwun sewu, amit nuwun sewu. Pripun, Nek, jenengan Kula saking pripun? niki lho, kencet niki. Niki kencet to jenenge. Pencet. Niki napa to niki? Kecet. Lha wong wedok kok kencete Ora titenane percaya. piye? Pola kencet iki kok dekok, Neri- Bos. Nerincing. Nerincing. Dekok. Hah? Kuwi karo wong lanang wani. Kuwi. Kuwi tenang. Sing rada Rumuse ngene. sapa kuwi? Alah kuwi tak rumusku. Banyuwangi lho, Pak. Banyuwangi. Iya. Iki lak kencet iki bembeng. Bembeng. Lah, Aja iki lho. dirabi. Lho, lah, nyampe. Kuwi tas babaran le. Iki tenang iki. Oh, Oh, lagi bener iki. Wis manak bojone wong. Alah kok aku bojone wong aja dirabi. Lah, terus? Nek lak kenceten niku krowak bos. Lah, krowak wak rabinen. Kuwi malah lara kencing manis goblok. Kuwi aja mbok rabi. Golek kencet sing rada bendol lho, Bos. Oh, Rada Mendel. Keneke mendel gedhi. Heeh, kuwi mari keseleo bocah kuwi. Enggak, tapi lah bendol tenang. Bendol iki diapa-apane gelem. Manut daringane mboten bocor. Upamane Lho, umpamane kaya niki tak drasik niki. Piye? piye iki? Nerincing. Tegese artine apa? Bocor. Karo wong lanang Wani. gak wani bocah iki. Lho padarene karo wong lanang iku maneni terus daringane bocor. Ning jero nek mbayune aku seneni mbayune kula takonane goblok. Masa ya wedi kan? Berarti nak golek kuwi wong wedok sing kencete bendol. Ah. Lah rapi karo limbuk kae. Oh, iki bendol iki bunder seser iki malah. Bunder. Kuwi iki kulit dicat pekok wis rumah sakit. Lah, jare nyapa golek- kok rabi karo koroan. Wangel. Tapi nuwun sewu kula saking Bathuk nggih ketinggal. Ngeten iki Piye? lho, ini lho. Ngene lho. Oh, Lah nduk nitik saka bathuke. Nggih, niki daringane bocor napa mboten teko bathuke niki kan iki. Oh. Bocah lak bathuke ngene iki terus nek rambutnya dijok ning ngene iki. Nggih. piye Iki kuwi? Gampang ra percaya karo wong lanang. Iya ora kan? Lho, aku iki apal. Nomor Ora. loro iki. Umi. Umi, iki ya padha. Iki ini rada enek anune, Bos. Apa iki jenenge rambutnya rada Rambutnya maju. tipis-tipis. Iki darengane bocor tapi sithik. Oh, sik Nek- mending iki ya sih. Mending iki tapi yo gampang ra percaya karo wong lanang. Beda karo iki. Iki Iki nek enek munyer ngene lho, Bos. Ah. Lintang. Lintang. Iki lak ngene gampang gonta-ganti biasane. Biasane. Apa leres, Pak? Leres. Oh, salahi. Loh, Lho pacarmu wis pira, Duk? maksudnya biyen, zaman biyen saiki yo. Pacare telu, Pak, jare, Pak. Lah iya, biasane ngono kuwi yo mong seneng tok mari ngono ngalih, mencel rono ngalih ngono Oh, sak kuwi. cinta monyet. Selanjutnya yen Winong sebelah Winong. Lah, iki ngomong iki sapa iki Mas? Lah iya aku tak Katani lho kok. Awak dhewe kowe cedak Gus-gus Lah, Kyai kok. iya aduh. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Ya kaya ngene iki, Bos. Bathuke piye? Ya nek gak diapa-apane kok mesem terus bathuke rada jembar Rada ngene iki. padang. Ayu berarti. Iki apik, Bos, tapi daringane bocor nih ngene Lah iki. kok iso? Iki karo wong lanang wani.
Iki tenan. Kuwi keadaan kuwi, Bos. Iki sing iki. Lah iki. Birgita Iki lak guyang, guyu iki stres bocah iki kita. Lah piye guyu tok isine. Wis sumeh. Sumeh ya. Sumeh lak Birgita iki. Iki senengane kesehatan, Bos. Memikirkan masa depan. Bocah kaya ngene. Mulane rada ombo. Sampai mikirin masa depan dihapusi wong lanang ya meneng ae bocah kaya ngene iki. Niki jaringane bocor Ini golek sing ngono kuwi aja. Sing nomor Selanjutnya, Mbak selanjutnya Dian. niki. Lah niki resike putih kaya ngeten iki. Terus bathuk ini rada nuwun sewu, rambutnya rada diklewer-klewer Klewer niki. kiwatengen. Niki wonten sombonge ning di segi kecantikan atau body. Oh. Dadi lek pone enek wong lemu bareng sik cilik aku. Ngono iso ngene iki. Ngono kuwi. Iki Oh, iki. oh, oh. Ya ora. Ngono kuwi mesti duwe rasa ngono kuwi. Terus iki anu sing iki ya Bos ya. Lho sing kene sik. Bukesio diliwati nyapa? Sing adil, sing rata. Ini. Ayo, wani ra. Mulai aku anu nesu ora we. Ora, ayo, ora masalah. Nek Lah pancene wong tamu ki sing kene ae lho. mesti apik. Weh, sampe nesu ora? ora masalah, ora masalah. Lek pancen nggih rabi ora apik kok ndak tak ijolne ngono lho. Ijolne apa lho padane? Tebok tenan. Iki lho kostume diijol-ijolke ben ora malai. Ayo, wani pernah kono. Mbok sing kene sel lho, Bos. Ora iso, diurutke no sing adil no. Nah, Bukes iki wonge bijaksana. Eleh. Mergo enek Pak Yoyo Lah iya, Mas. Selalu bijaksana dadi dalam apa? dalam keuangan. Iki Berarti lek duwe sing lanang mesti sing lanang gampang ngalah. apa ya? Ngalah, akhirnya lara ditukokne apa-apa sing lanang panas awake. Napa nggih to, Pak? Napa nggih? Ya bener ah. Bener. Awakmu kok ya? Banyuwangi le Purwa tegese apa Purwa? Wiwitan. Paham ora? Bukesi wonge meneng. Ndek-ndek ngene iki le. Terus Nyapa wi? Tengengen memikirkan masa depan rumah memikirkan tangga. masa depan, mikirne yoga-yoga, mikirne iki lho. Para seniman-seniman yang di bawah ini Iya. piye carane sejahtera. Lagi ngoten to, Mas. Ah iya. Kari siji ke? Bu ora usah lah pojok dhewe masuk dengan. Ya diratani no, diratani kabeh. Menika nggih pokoke sing penting wonten nasi, wonten anu pun mendel lho niki. Oh, neriman. Heeh. Dadi ning ngarep enek jajan wis mung meneng. Ya wis ora bocor, ya wis ora piye. Sing penting enek panganan meneng lak kaya sing ngono. Ana neh sitok, Mas. Sapa? Sok iki sing pucuke bathuk kene enek wajike ngono kuwi lho. Pucuke bathuk enek wajik ngene. Lah kuwi kowe wani karo wong lanang kaya ngene. Kuwi wani karo wong lanang. Ha. Masalah bojone dhewe lho, Pak. Apa iya? Jangkrik. Mbak Deno, niki lho kowe wani karo Wonge turune mobil. Nuwun sewu kula tak ngampil sidene mawon. Boleh, sik. Sing pundi? Tapi Winong loro apa sisi? Lho, Loro ya. lah kok Lho iso jenengan loro? piyai loro ya. Lah, ya sampean niku piye to ngene? piye? Lah gelem apa ora? Awakmu milih sing Lah ndi? sembarang lek sampean peksa ya ora apa-apa lah. Sing maksa iso Kok apa? semeksa kuwi lho. Ono ditawani. Winong Nawangse bersama Mbak Birgita Ayu. Ya, niki Tak lho. tang tak dang support se. Oke, yuk. Asik. Niki saking Tulungagung, naminipun Winong Nawangse. J. Sebelahipun menika Mbak Birgita Ayu saking Kota Tahu, Kediri. Oh, Kediri. Menika Tulungagung. Tulungagung pinten, Dak? Campur darat. Campur darat. Nggih. Tasik senggel tambah sampun gedabel non sewu. Napa? Senggel napa Napa? Berarti wis duwe pasangan apa sing senggel ngoten lho. Kula pengen ngertos mawon lak Kula kriteria laki-laki yang seperti apa pengen tahu. Mau wonten sing mriko wonten tanglet, "Weh, Mbak niku lho nomor sekawan niku lho kriteriane sing pripun?" Kira-kira kaya Kaya sapa? apa kaya sapa? anu nek
aku tuh yang penting Omongane wis kaya ngene iki lho, Pak. Biasane bahasa Indonesia ngene iki mesti kriteriane. Iya. High class. Kriteriane. Sing piye jajal pikir aku. aku tuh sukanya pokoknya dia yang setia. Oh setia. Oh iya. Setia tok. Setia tok ya. Setia dan bertanggung jawab lah. Oh siap. Bertanggung Iki. jawab. Iki bocah ngene iki cepet golekane lah kaya ngene iki. Nduk, Iya, nduk iya. brand. Dalam Lu kok berbrand kuwi lho. bir Sama sini. kita. Kita. Bir kita. Bir kita iso pil kita ini jadi Ngawur sono Iso pil ngawur. kita ini. Aku ngomong bir kita. Kriteria laki-laki yang seperti apa, Adik? Brewok. Durung-durung kok medeni ini to, Pak? Lah iya. Terus Masa brewok. Brewok terus apa nih? Terus Brewok tinggi, Tinggi. terus putih sugih, terus setia, terus duwe apa jenenge tanah akeh, terus Anu, Dok, sugih wis, mobil ora akeh. sambok terus wis mati ya Dewi. Terus. ya aja ngono to Pak karo wong wedok. Ya angel era kok. Tuntutane. Mayem-mayem ngono lho. Tuntutane angel kok. Ya jenenge pilihan orang. Pilihan no ya ora apa-apa. Beda-beda. Ya muga-muga ketemu ya, Nduk. Amin. Tapi kita rada suwe. Iya Lah nek kaya ngono kuwi sugih. Iki Kediri. Heeh. Tahu. Apa? Tahu. Tahu po. Tahu takwa. heeh. Lho tahune takwa. Tahune takwa ndahne wonge. Ya, Masalah. lek iki Tulungagung nggone jaranan. Jaranan. Gitu, Nduk. Ya, Tulungagung putih, betul. Bang? Tulungagung putih. Tolong aku campur darah. Oh, campur darah. Marmer. Oh, marmer, Sana banyak nggone marmer. Iya. Nuwun sewu niki diaturi nembang napa niki? Monggo gandeng niki lak Kediri karo Tulungagung lak nggih jaranan to Campur. Tahu kalih jaran. Pripun? Mangke kajenge ngaturake ninggal katresnan ning kajenge bawa sik. Syukur lek bawane duet kalih jenengan. Walah ya los to kene. Sing penting sing gender iki wis. Nggih, sapa to? Pengendare. Salahuk. Salahuk. Iki pengendare Pak Minto ngawut Nggih. saya. Nggih, wis sampeyan ya roh ae to. Ngawur. Mana karo sampeyan. Coba ayo. Yo. Coba, nggih. Coba saya ayo. Niki bawane napa, Pak? Monggo ndereke Monggo, mawon. ndereke. Angkur ya oke. Bawa apa aja boleh. Nggih. Kencan karo Mas Lentem kuwi Mas Lentem, Mas nembang Lentem ya apik. saged. Apa? Selenem niku saged niku napa-napa. Bawa temu. Iya, nek selenem niku swara wedok. Sakniki swara son-sonan sing pinter bas. Swara horeg. Pangkur kemawon, Pak. Siap. Nggih. Kaget aku, tak kira ki apa. Jarene Iki wayangan ora son-sonan. jarene bawa horeg. Nak bawa horeg kan Pangkur ya, Cuk. Iki wayangan. Lah terus mbok sok-sonan iki lho. ya ora apa-apa to. Lha apa ya kena ya ora iso kan. Lah lambemu ngomong dhewe bawa horeg. Umpamane Pak Purnomo desa nembe. Purnomo Audio, let's go. Apa? Kita iki mah kalau nek koclok kok malah melu-melu. Kuwi apa kuwi mau? Triple. Ayo. Ya pangkur, coba. Nggih. Kangenku tanpa upama. Semono uga aku ya. Ora usah. Kowe kaya toprak jeruk malah. Toprak jeruk rembang. Mung sliramu. Tukang syuting medhot. Piye iki nek fenomena apa nek iki? Kowe timbane ya temu wedok-wedok lho. Waduh to, Mas. Suasanane mak-mak. Bruno. Lugu. Mak-mak menangan ra iso kalah lek kok jarak contoh. Nambi, muduno nambi. Malah nambi. Lah iya wedok-wedok. Masa pengen delok pengen jangan bokong ae. Pak, kowe aja dipaido ras terkuat di dunia yo mak-mak. Mak-mak. Aku ampun karo mak-mak tenan aku. Mung sliramu kang dadi telenging hati. Kuwapok ra kowe. Apa kowe diseneni Bu mak-mak? mulai munggah golekno apa lho? Turu-turunan. Mas syuting, lan jenengan pengen selamat. Nyutingmu nek kantor desa ngono lho. Pengen selamat kowe
tenan. Dikeruyuk ibu-ibu bosok kowe. Mamaku Aku lho dijak foto ning mburi wong tuwek loro. Lah kok iso wedakan glepung. Iso pupuran apa piye? kuwi karepe ya pengen ayu. Pengen ayu. Pengen ayu tapi golek wedak sing murah. Nomor 4. Iya. Apa kuwi? Apa terus ini. Wedok tok macam. Wedok. Cewek, Gulunjeng mulai. Aduh. Kok kudu ngono ya? Lah suwi ora digawe ngene. Ben ganti suara wedok kuwi. Nggih, di anu cara Ben anu panas. gulunjenge ditokne sik. Enggak apa tuh belas lho. Nah, Oh wis berarti ngono nek wis. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. gulunjeng ya. Ngenteni to. Enteni tenan. Dapure slentem iki lah. Tidak usah tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Lah. Asik. Kaya arep leleken ae. Yo ngaten iki. Ya. Kuwi wedok kuwi. Wedok asli. Wedok asli ndacak Mak. Mbok kaya pikir aku ya kudu demok. Modus. saben petuk winong sajake kok iso pengen demok gulu. Aku cah tulung agung mesti ngrembug nyapa ae. Masa ngono? Iya. Cahayu. Tenang. Aku pulang sama Om ya. Nyapa mulang ambek om plong. Ya, Bang. Lha kok iso ngomong? Mas percaya Bang ganteng men. Lah kowe ngomong ngono ya ora? Enggak. Lah iki mau ngomong Mas percaya. Kowe ngomong apa ki, Mang? Enggak, aku kan cuma tanya, iki bawane bariki apa cakepane? Wah, lah Mas percaya kok gandeng dhewe pikirku ngono. Apa ngomong ngomong elek lho. Terus. Mak lu ngomong elek. Turu bojoku turu. Paketan entek. Bocah iso resik merusuh. Ngombe kopi no keler. Cangkeming lu ana wong bawa kok sembuh ganggu ae lho. Itu meneng lambemu. Iki cah wedok. Mumpung bojoku turu goblok. Semumpung bojomu turu aku yo ngengei. Lah. Lah kowe sintai terus piye? Sing kulite bluduk. Kamu mau tukar tambah ngono entuk ora, Pak ya? Ora ada cahayu. Ngomong ngeledo. Piye? Suarane piye? Kowe to meneng lambemu ki tak. Awakmu, gede awakmu. Ngene sih. Kadung Bocah guyang kuwi gendeng piye to? Enggak, lah aku salting mbok liatin terus Oh, loh. lah gimana? Kamu kan sinden untuk dilihat, Bro. Tapi dhek kuwi wedi. Iya, Bang. Ulune jemborok ngelihat awakmu. Kamu kan seperti gendruwo barongan. Nduk Winang, nang. Dalem. Upamane suatu saat karo Cak Percil dijak ning guyon maton gelem ora Nggih. sampe. Nah, aku masuk kriteria enggak? Ya lah ya kamu tak kene ngarep dhewe. Gak apa-apa gelem kok. Engko dandane anu Nyapo kowe melok-melok lu nyapo. Lah, aku seneng, semua dok delok. Biasanya nek guyon matan kan sindene dandane roro jonggrang kayak gitu-gitu mahkotane besar-besar Anu, gitu toh. Beda iki, Nduk. Nah, aku Iki apa? sing sesoke tak kon masak anu pegawai Indomaret to, Masa beda-beda. Ben lah sak cakep-cakepku lah. masa sinden. Wes lah meneng lambemu. Mumpung iki sing apik iki lah. Nduk. Ora. Oh dadi didom sitokan iki. Ya. Heeh. Ngelingono Nono. rikala jaman kapungkur. Selamat datang di Indomaret. bawa ya bawa. Goblok. Ki lho wongmu ki lho ayo. Ayo Zeyeng. Kamu harus kuat Zeyeng. Semangatin aku mas. Jangan sampai kalah sama dia Zeyeng. Iya mas. Ben. Sopo ngomong aku koyok gapuk. Kayak kamu. Mas Dari lah mas Dari. Ayo kembaranku ayo. Iya. Mas kamu. Iki bojoku. Nggih. Ayo terus.
Heeh, persis. Kayak gapuk. Sliramu nate ngendika Aku ngomong kepiye, Zeyeng? tresna lair terus sing batin Pancen kaya mengkono wong. Iki lho diterusne nyanyine. Walah ya, aku lali aku angger ketemu pil kita aku yang ngono kuwi. Nih, bel kita. Bacotne ya, Cak. Oke, siap. Monggo, Ayo, ninggal ayo. katresnan pisanan dangdut, kedua dijaranke. Oh, ngaten nggih. Oke, saya ini. Monggo, yuk dados. Pimpinan Bombes. Yo! nangis sajane kali Pur, luar biasa. Semangat Padar gombes barang. Nggih. Mas aku diwangi maos mas layane akeh banget. Lah niki kathah saestu. Nggih, nggih. Napa? Sik, iki enek barang apa teko rene iki? Barang apa to? Ora sing kok kae lho, kono kae lho. Ya ampun, masalah. Wonten sinden warrior. Sinden warrior piye? Iki sinden luar biasa. Bocah iki lho. Nek koyo tletong. Nggih. Sugeng dalu Mak Cangi. Nggih, sugeng dalu Mbak Yu. Injih nyuwun pangapunten niki Pripun? wau radi telat. Ngaten. Nggih. Lah napa tampi job rumiyin teng pundi ngoten Wau iki? dobel. Oh, dobel. Nggih. Saking pundi dobelipun? Baben. Loh, Dobel apa kuwi kok saking baben kuwi lho. Mesti ning kono iki ya tanggapan. Ya tanggapan ngene iki. Ya campur sari mau. Berarti duduk campur. Campur telek. Ya campur Terus sari. ngono kuwi. ngapunten asmanipun sinten Mbak Yu? Injih, dipun tepangaken sowan kalian warga masyarakat pundi menika? Ayem, Mbak. Ngriki menika Driyareja. Driyareja. Ya. Driar
Triharjo. Warga masyarakat Driharjo sedayanipun dipun tepangaken nami kula Nyiliti. Asik. Kok iso kaya ngono? Kok jenenge kok Saru ngoten. Saru ngoten. Kok saru pripun? Lah niku wae sing ngucapke niku wau. Lah kok Nyiliti? Kula niku panggilane Liti. Asli menehi bapak ibu niku Liti. Oh, lek berarti Bu Kesi niku Nyi Kesi. Nyi Kesi. Nggih. Mbak Lia niku Nyi Lia. Nyi Lia. Jenengan namine sinten? Liti. Celukane terusan? Nyiliti. Oh, iya. Lah Nyiliti sinten? Nyiliti Pak Purnomo. Maksudnya kepanjangan Ndak boye. Lah iya Mas iki. Ndak boye. Oh iya. Lah Pak Purnomo ora ngerti Pak Purnomo iki karo aku wis ngene to Mas. Lah kok bisa? Lho, dhisik sapa sering aku ditiliki ning kono kae? Ning ndi? Baben. Masa nilai ning Baben guru kok. Aku lho Pak Purnomo iku pancene guru. Lah terus kok ning kono? Apa pensiunan guru to? Sering rono dhisik aku kan dhisik bakulan to. Bakul apa ta yu? Bakulan kroto. Pakan apa? Ya pakan manuk to. Manuke sapa, Dok? Manuke Pak Purnomo. Maksudnya niku manuk ocehan iku lho. Oh nggih, hewan nggih. Hewan. Daleme saking pundi panjenengan? Kula. Nggih. Kula niku sak nggen-nggen kok, mboten mesti. Mboten sing sesuai kali KTP niku pundi ngoten lho. Lho KTP mawon mboten gadah lho kula niku. Lho kowe iki jane warga negara ndi kowe iki lho? Kutub Utara. Kok mesti sak bledose cak ngawur to. Kowe nek kene apa? Ya ning kene iki aku ya sapa sing nimbali aku rene? Lah kok iso tekan kene iku ceritane piye? Lah iki pancen nekat, Mas. Pokoke anggere nek rame-rame tak parani tak sindeni. Rame-rame. Tak parani tak sindeni. Rame-rame. Tak parani tak sindeni. Lah nek iki rame-rame kok malah dipendungi kowe? Wong kepaten lho, Mas. Oh, iya. Maksudnya Nembang itu- ya? Iya Nembang kayak nembang. gini kan? Ya paling gak ya ndongakne sih. Oh iya dongane matene. Iya, iya. Anu dalam rangka ini kan tasyakuran nggih Macange. Leres. Memperingati kemenangan Indonesia atas Timor Leste. Oh, Matenan. Kok iso bal-balan kuwi lho. Mas, Iki manten dudu bal-balan. Nanda Mas Reno. Mas Relo, Mbak Nanda, didongakne muga-muga iso nglampahi beberan agung dadi Iya. keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Paling gak Mbak Nanda kalian Mas Relo iki nyontok kaya aku, Mas. Duwe salon. Aku ya salon padha, Salon Mas. apa? Salon pas. Iki Salon tok. Salon kecantikan. Ladies. Jadi salon kecantikan. Iya, nggih. Mas Nanda, Mas Relo Relo. karo Mbak Nanda kudu nyontok aku. Kedahe nyontok kula Macan. Nyontok bab Kula napanipun. niku gadah resepe piye rumah tangga iki ben ayem tentrem, ben iso rukun, sakinah mawaddah warahmah. Dan Hemat. Hemat. Apa iso cermat. hemat apa? Lho piye to? Aku iki lho, ngerti apa ora? Bojoku iki tak blonjo 10.000, kuwi isih iso nabung 5.000 sedinane. Gawe lha pangeran. kowe mangan uyah kok kuwi terus dino kowe. Mangan uyah mesti. 5.000. Wah, lah aku ora ngerti resepe kok. Lah resepe piye? Resepe piye? Wong 10.000. hemat iki wong aku. Carane? Sedina 10.000, kuwi isih iso nabung 5.000. Carane. Malah isih Yo 5.000. isuk, Mas. Isuk. Tak kei dhuwit 1.500. Nggo apa? Tuku energen sereal. Gantinya sarapan pagi. Oh iya. Regane enek. 1.500. 1.500. Iklane enek ya kae sarapan bergizi minum energen sereal 1.500. Lah terus nawan Awan mangan apa? Awan tak kei 2.000, Mas. Nggo tuku apa? Oki jelly drink. Penunda lapar. Penunda rasa lapar. Iklane enek. Oke jelly drink penunda lapar 3,5. Dadi piye iki weteng ben aman sih. Esuk 1.500. Awan 2.000 3,5. Sik 1.500. 1.500 bengi mangan apa? 1.500 bengi tak tukokne Promak. Alhamdulillah wis tak praktekno sak wulan, Mas. Sugih. Bojoku opname, Mas. Gak mangan belas. Lah aku mateni bojomu kok piye? Nembang sik sithik. Sampeyan arep nembang apa? Nembang. Lah jenengan anu badhe nyuwun apa? Lah kula niku tembang napa man saged lho. Lah apa meneh niki kepethuk kanca-kanca mangan karo iki. Madang. Lah ya madang lah mangan to. Lah terus jenengan klasik kreasi nggih saged sedaya. Klasik napa mawon gambir sawit tak pangan. Lah. Onang-onang. Onang-onang tak pangan. Elok. Bondet, Bondet tak pangan. uler kambang. Uler kambang tak pangan. Ular keket. Kukur bawuk tak pangan. Cucur. Cucur. Napa? Cucur.
Cucur napa kukur? Cucur bawuk niku, Cucur. gending patalon lho. Ayo. Catetanku kukur ya, Mas. Kleru. Layak kower. Kleru, ndak boye. Lha sing nyatete ya kuwi dar kuwi to, Mas. Dar gombes. Dar gombes yo. Iya. Oleh nyatete yo kleru kabeh. Nembang apa? Nembang apa? Pelok apa selendro? Ya pelok slendro ya. Ora ketek. Nah pelok nek slendro. Dikendangi Mas Tambul ya aku seneng. Tenang. Tambul Suwe gak iki betul. kirek. Mas Timbul. Timbul. Yo wis lengane yo Tambul sinden kaya ngene iki. Nek ra ngene ya apa yo ngatas. Umpamane ngendangi penak mbok apane Mas Timbul? Yo tak paringi to, Mas. Mbok apane? Tak lewek. Asik. Ora kowe iki lar nembang apa? Apa nembang? Nembang. Nggih. Lha iki sing benten kalian sinden-sinden. Ya to, sih. harus spesial. Sik, Ya. klasik iso. Apa meneh di pirsani Apa? Bu Kesi. Iya. Iki dhisik yo maruku, Mas. Aduh. Ya ora tak pamer-pamer. Masa marumu berarti awakmu. Lho piye to saingan dhisik. Karo Mas Yoyo itu. Mas Di iki karo dhisik karo aku. Sopo? Mas apa? Mas Di. Mas Sama Yoyo. aku tadi iso Mas. Dadi ora. Lah iya Mas Cahyo Kuntadi aku nek nyeluki Mas Di. Panggilan Lah iya sing saya. dulure Karmidi to. Iya kami itu. Sing sugih kae ya. Ayo nembang apa? Di. Oh. Nembang apa? Nembang apa? Anu nyuwun anu Mas. Gangsaran mon Mas. Gangsaran kok sembo sindeni wi lho. Gangsaran kok kena disindeni. Lah piye kok ngenyek aku to iki. Pene, Nek sinden biasa anu ra iso kene iki luar biasa lho. Iya. Mas Bul, gasan Mas. Turut to. Aus. Wis. Iki ora perang to, Mas. Iya, Bul. Mas ya Mas jelali esuk sore. Mas ya Mas jelali esuk sore. Kowe iki lho nembang apa? Kowe iki lho nembang apa? Lah yo wis diiringi pas Lah nyapa ya Mas yo Mas tok ngono ki. Gangsaran. Tembang yo. Lintune saged nggih anu rencang-rencang. Ya iso Oh, ya. jangan wae, Dipertanyakan monggo. lagi apa ae iki di Kebo giro saged Mas. Malah kok lagi bukone bonang Mbah. Piye? Loro Alah iya roh kae. Ya dua dar. Lha iki kebu kiro kok iso. Iya. Yo gendeng. Ya dijajal sik to wong ora ngerti kok iso. Kebo giro Mas. Iya wis. Turut ana ya. Tapi gak ngono kuwi ya. Beda Ora ya. ra liyane iki Iya, iya. beda Mas beda. Beda. Bogiro. Turune Iya roh. Lagi sindene apa ya? Ngono ndak. Iki ora pas mantenan ngono kae. rungono sik to. Nek rapas ngono ya ora gelem muni lho Dek. Apa nek sindene ya iki? Awas. Mas ya Mas jelali esuk sore. Ketok, Mas ya ketok, Mas ya Mas jelali esuk sore. Salah. Sangkel Mas. Wah, apa nembang mojo lali sesuk sore tok. Lah Ora liyane kok. genti gandeng apa wae kok mesti panggah Mas Yumas tok. Cakep Mas. Lah cakepane ngono tok lho Mas. Terwujud mulai. Ndak sih kok kaya ngono. Buanter ora ngerti aku lagi mulai ke rumah sakit. Kalau wingi diopnam 3 hari. Masalah gerah apa? Lah niki lho. Lah wis tuwek lho iso cangkrangen. Iso blendingan. Tuwek cangkrang. Lah aku kan anu telat to Mas. Telat apa? Telat apa? Jaman anu apa cilikanku kan dhisik aku ora di imunisasi. Imunisasi kuwi. Nah, Iki lho, kena iki lho. Jenengan Asrin niki. Nggih. Niku napa mriki? Ngriki sik. Oke, Nggih. jenengan monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking Mbah No Kulit. Wah, nggih. adil terus. Petung Rejo Muntara Nadi. Ngersakaken gending utawi lagu Pepeling Lestari. Kagem Bapak Purnomo Ki Cahyo, Mbah Setu Sate Gule, kalian Cak Percil CS. Siap. Kula sampun pikantuk kenang-kenangan Cak Percil saking Mbah No Kulit niki wau sonten Napa? wau. Wonten sandal yang terbuat dari kulit dan juga bandulan apa? Bandulan kunci kuwi. Niku intine tandha tresnane kangge kanca-kanca Wah, Madakara. luar biasa. Awakmu ya kok dikeki Aku apa, Mas? kacamata kok kulit. Teko kulit.
Liyane kuwi ra enek to. Ya apa to? Wis matur nuwun ya wis to. Sing aku apik jalukno celana dalam. Apa ora sawu. Ketokno wedis. Ora malah kemeratak lagu rumah aku. Malih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Cahyo Kuntadi saking penggemar wayang kulit, Mbah Gunung, Mbah Trimo, Mbah Panji Anom, kalian Pak Guru, Suprayitno Pingkuk, ugi Pak Sun apa iki? Kerik apa iki? Sanes niku. Tutu. Mboten gondrong. Nggih, mboten. Karo Mas Saiful, nggih. Sugeng angayai pakeliran, lagune nderek kalian Mbah No Kulit. Wassalam. Nggih. Gentos mriku. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Mbah Setu Sate Gule, Dirjo, Gending, Sesideman, Pepeling, Bapak kagem Bapak Purnomo Ki Cahyo Percil CS yang sangat cakep. Terima kasih. Apa enek tambahane kuwi? Aku lek cakep tak tambah dhewe. Sugeng dalu Ki Cahyo Kuntadi. Nyuwun gending sambung wanci dalu caping gunung. Nah. Saking kula Mas Sunardi asli Tanjung endi iki? Tinggal Jakarta. Oh asli Tanjung tinggal di Jakarta. Oh Tanjung tinggal di Jakarta. Kono. Selendang biru Mbak Niken kagem Bu Noni Sumantri Bu Mantri Kang Suyat kalian temanten kekalih Pak Pur keluarga saking Karang Taruna Desa Priyorejo Driyorejo. Priyorejo. Saking ingkang kagungan hajat Pak Purnomo saha Mbak Nanda ngersakaken Mbak Niken nembang Pujaningsih wewayangan Lestari. Oh siap. Podang kuning dangdutan gubuk asmoro dangdutke Pak Sutar Simbatan. Wah nggih. Kanggo rika Mbak Niken. Nah nggih. Terus apa ki kalian Jogja Istimewa. Nggih, tak percil. Nggih. Damel Bunda Nanik Sumantri. Siap. Dan Kang Suyat. Pancen oye paguyupan Sorterop. Nah nggih. Siap. Nggih. Saking Sri Kardiati Guru Magetan. Nggih. Sapa kuwi? Nyuwun yatra. Kaya yatra ki lho. Kowe lho maca apa? Kuwi lho undangan. Sri Kardiati sapa? Lah, ngawur kok. Rencange Bu. Guru iki. Lah ora enek guru SD iki. Nyak. Nah, ya, wacan kabeh wis. Bisa maca ora? Aja nangis lho. Yang terhormat nyiliti yang paling cantik. Apa enek yang terhormat? Niki wonten yatra 1 juta damel panjenengan. Nyuwun gending selendang biru matur nuwun. Ndi enek tulisane 1 juta? Endi lah. Di duite. Ora nek tulisane. Duite ndi? Pengen kowe Ora, pengen. Iki tulisane. Lah tulisane jerone rene kok Mas aku. Mboten usah didum kalian Mas Percil kalian Mas Lentem. Nggih. Ndi duite? Mosok nek tambah-tambah. Iki sik rencana kok. Wah, rencana to. Tesek mriku. Pak Dalang nyuwun Bunda Nani Sumantri kalian Kang Soya diaturi minggah panggung sugeta nyanyi nembang. Oh siap. Sugeng dalu Ki Dalang nyuwun gending sarung jagung slendro lawak gaul diterusne si kucing saking kula Mas Sunardi Jakarta asli Tanjung Kecamatan Bendo. Mas Jukek saudara dari Ponorogo. Diponegoro. Oh iya Ponorogo. Tulisannya Ponorogo. Ponorogo request lagu Cinta Tak Terpisahkan untuk mempelai berdua. Siap, semoga cintanya nggak mungkin terpisahkan. Sampun, Telas. sampun telas. Genduk niken salindri ya Siap. nduk. Cublak suweng. Dados. Berdiri nduk. Yo.
anak wedok Mbak anu Mas Nggih, Persil. terus menika ngene iki lho karepku ki. Yen gak isih Nembang cuwek. yo kepenak. Ha. Wajahe yo ayu, cantik. Di sawang iso. Ora kaya awakmu kuwi kok Jadi jenset. niki arep tak entukno anakku. Sopo? Anakmu sapa umur piro anakmu? Umur 2 wulan. Sampean ini perempuan apa laki-laki? Ah, Lanang Sini ya. Ada Kamu apa? perempuan apa laki-laki? Ya padha edoke lho. Saya kan juga sama kamu. Berarti kamu bisa mana? Bisa. Oh, gitu. Apa ya wis Saya tahu. ya mana ya ngendok. Tapi ini kok enggak ada isinya. oh iki ra nek isine lho, Dok, iki gombal lho, Dok. Gombal piye to asli, Mas? Lah, percaya lho iki lho. Ora. Gombal kok iki, Dok. Alah dekmu yo gombal. Gombal, Dok. Gombal. Nembang kaya nikan iki lho. Lah ya, aku mau krungu suaranya sampean iki jane suaranya sampean iki apik lho. Iya ta. Ora tahu senam lho, Ken. Termasuk kriterianya Madangkara suaranya itu. Senam apa? Warna suaranya itu loh. Iki lho, niken dhewe lho ngakoni. Masa ya Termasuk kriteria dike. sinden kene. Masa ngono tok. Duduk sindene. Apa? Bagian demit-demitane Lah, mah. cocok kriteria. Iki lho, nikene ngakoni. Kowe iki demet ya seneng ae to kowe. Demit kene sik. Sementing anyang ngono lho, Mas. Penting-pentingnya. Penting Mas, masak. Nyanyine sing bener. Nah, kan lek nyanyi sing bener itu apa emang ada senam itu, Dok? senam apa vokal senam ngono gitu? ada. Sampean kan aku sing belajar senam kan sampean kae. Termasuk aku Oh bareng. iya, aku sampean selindro. Piye, piye? Dar, selindro dar. Dar. Lah, penggender kok iso mbok uter. Iki tanggoku kok iki. Oh alah, dar gombe sih. Sak bener. Ya kan ya. Ayanmu kumat kok piye kok bengak kok. Kowe kita. Kene biasa kok nyapuk bengak-bengok. Lho nek ning ngono kuwi ya memang ya ngono kuwi. Kuwi latihan. Latihane ngono kuwi ning kan. Ning kan. He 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 he. Sampai kan, sampai kan. Penak lho bisa iki. Panjen kudu bengok ngono to, Mas. Iya lho kaya gitu. Kira kira. Sampai. Dure sampai dong. Tiga satu. Kira nikan ya. Walor. Panjen kudu bengok ngono to. Iki lho nikan lho penak. Mas aku. Wong loro ya. 3 2 1. Oh, ya layak. Layak kuwi suarane kan trending, masalah suarane penak kuwi. Lah wingi aku yang ngrungokne Bu Kesi ning kamar kok. Lho kok Bu Kesi kok bengak-bengok senam tibake kae. Sok, lho kabeh sindan ya senam. Ora percaya. Sename yo ngono kuwi. Yo bengak-bengok ngono, Mas. Ya, 3 2 1. Nah, enak lah. Ya kuwi ganti liti. 3 2 1. Nyakal makal. Kowe goblok ora masalahe. Ya pedot-pedot nyapuk. Lah iki lho penak. Iki lho cah loro iki lho iso pinter. Sing kaya biasane Nggak diperhatikan nih. sing kaya ning kelas kae lho. Piye? Kaya ning kelas 6 awake. Iku pas aku mbok warai kae. Lah iya iki to, iki lho. Contone digatekne nyiliti. Penak to wong iki penak lho. Iki lho, 3 2 1. Lho penake kaya ngene lho kok. Oh, ngawasi tanganmu dadi. Tangan tok iki lho. Ayo 3 2 1. Lah kok mbok wasne Muni tok? ya. Jare kon ngawasi tanganmu. Iya muni. Sesuai Sesuai nada ini Sesuai loh, ini ya, Aku coba nadanya pilih ini loh. nada lho. Ya 3 2 1 ya. Nah, penak iki lho. Lumayan kan. Lumayan. Mosok ngono wis apik, Mas. Ya apik. Ya ora kan ya. Kowe termasuk Pertama ngono. Pertama kali yo Kuwi aku iso somben iso lungguh ning pojok kono, Mas. Iso iso. Tenan. Iso. pegawai Tak kontrak kowe. tak daftar, Mas. Iso. Pengerti aku Iki lho, iki lho catane lho. Iso. Ayo. Iki dikek ndang tak tuk, tak tuk.
Kowe iso tenan to? Aku nek mlaku ora iso, Mas. Ora usah kayak dangdut. Gak usah. Ya, Sing ya. lagu sing enak no apa? Apa? Bojo loro. Bojo loro jajan. Bojo loro ya. Bojo loro. Bang, piye? He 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 he. Kita ke nadane iki. Kowe ki iso apa ora? Kowe iso nyanyi apa ora to? Bola-bola iso nyanyi kuwi ae. Nah, yo sembarang ya. Ya, wis. Sembarang wis, kowe sembarang. Lah, kowe sini kelas iki lebih ya. Ayo. Ini ya, ya 3 2 1 ya. Oke. Nah, koyo ngene, kayak kendang Mas. 3 2 1. Wi, Mas. Wi nek sinden-sinden iki opo ya iso? Iso. Percaya to. Kowe ki ora percaya lho. Masa iso? Kowe ngremehne padang karo. Iki lho sak kelas karo Niken. Kabeh sinden bareng. Cek sik. Ya. Bisa bener. 3 2 1. Yuk. 3 2 1. Aja nek iki yoga ki lho iso. Yo kowe yo iso. Ora percaya to. Masalahe seniman Masa to, Mas? kabeh. Ngakulin Ora percaya. Jajal aku ora percaya lho. Ayo 3, saya kok 3 2 1. Kita bergomet ae lho kancane kuwi kita. Kita kancane kae kita. Iki kecepet ae. Gomes kecepet. Ayo 3 2 1. Ora. Enake koyo ngene lho. Enake koyo Sinden wis. Kari kowe Yopo lho. wis. Ah. Dalange urung mbok Iso, jajal. iso. Iki kene iki ra ada sing Iso tenan. Iso. Sing penting ngematne tangan iki wis iso Mas. Kowe khusus dalang kuwi iso pinter. Mas. Ayo. Nyapol. Iki ditantang karo batang lho. Lah yo. Ayo basa ra iso. Ayo 3 2 1. Ah. Piye? Gak oleh diperintah kae lho, dicek kae lho, dicek kae lho. Awakmu kuwi lho masalah kowe nyapa ngecek dalang mesti iso. Dalang mesti iso. Yo 3 2 1 yo. Ya, yo iso. Rada cepet kan gak iso to. Kayak iki lho, cepet ya. Sini 3 2 1. Kentang. Iya, benar. 3 2 1. Lumayan. Tak. Ya, oke. Jadi tinggi rendahnya itu panjang pendeknya juga Artikulasinya itu juga sudah boleh. Berani. Enak. Vibrani juga sudah enak. Luar biasa. tinggi rendah Tapi kok ini terakhir ini nggak enak ya ini. Ya gak. Nyapa
apa? Lah kok malah ngomong-ngomong karo kancane. Lah aku dijak omong niken. Lah ya manut tanganmu kok iso. Lah aku dijak omong niken ya Kaya seneng niken iki lho. Itu kan menjuri itu namanya. Bengok kuwi sampe kaya padha bukesi bengi yo ngono kuwi bengok. Alah, kowe iki yo. Apa kabeh padha nembang apa, Dok? Lestari nggih. Oh, Lestari. Nggih. Lestari. Pujaning saya mau tirase tak gapuk pun saged. Oke, nggih. Pokoke iku niken nggih limbukan kudu pujaning sih, lestari dan lain sebagainya. Nggih, nggih. Apa iso lestari? Ya iso. Piye? Sang Pate Sikro. Ini mijil ya nyok. Mijil arep budal. Sang aku marai lagu-lagu anyar iki ora patek sinau lho. Apa makili dalane? Monggo lestari niken salindri. Yo. Nggih. Nyelani sekedap Mbak Niken karo Cak Percil. Pripun? Niki enten dawuh saking Mbak Nanda, temanten putri. Oh, Mbak Nanda. Bilih dalem menika Pak Suyatni, leres nggih. Pak Suyatni calon wakil Bupati Magetan kepareng rawuh. Tasih lenggah nggih Pak Yani. Tasih. Ha nggih. Wales kena nanggap. Mesti iki. Mboten niki dawuhipun menawi wonten wekdal ingkang longgar badhe duet kalian genduk Niken. Sekalian panjer. Ini Sanjangi kula nggih wonten. Kula nggih wonten nek. Terus dia apa arepe? Awakmu ki lho gua apa butuh iki lho Dek Niken. Lah ya sapa ngerti to arep. Monggo Bapak Suyatni menawi tasik lenggah Tasik, aturan tasik. pinarak wonten panggung mriki. Ya, Cok, ya, Cok. Ya, lho, Cok. Jantene lho, gampyak lho, Cok. Ah, nggih. Lah, monggo mriki nggih. Monggo arum Bali Cok nggih ngurmati Pak Suyatni. Sawut. Yuk. Itu karo bial. Yo! Keken beli sing aduk wis nek. Yo! Sugeng kula nggih. Nggih, kapan pun tanggal pinten monggo nderekaken. Saged, mangke. Saged. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Bucange Inggih, Mas Bapak. Percil. Siap, Bapak. Tadi dipanggil saya kebetulan ini calon bupati saya, Oh, Bu nggih. Nanik Sumantri. Nggih. Memang hadirnya duluan saya, beliau baru nyusul. Oh, ngoten, nggih, Nah, ini nggih. sekaligus saya perkenalkan Oh, Ibu nggih, siap. Sumantri. Monggo nderekaken. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sedulur sedaya sekitar masyarakat sekitar Desa Driyorejo, Kecamatan
Nguntoro Nadi dan sekitarnya. Beyuh, dan penontonnya malam ini Nggih. bucange luar biasa. Sampai pelosok-pelosok tapi untungnya enten disukani napa niku layar. Nggih, layar. Saya baru sekarang lho nonton wayang serame ini. Nggih. Ini juga sekaligus kehormatan untuk Pak Purnomo sekeluarga. Mugi-mugi angsale hajatan putrine Mbak Nanda Putri Mas Relo anggene bebrayan sageta dadi keluarga sing sakinah mawaddah. Amin, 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 amin. Amin. Datan antut runtut koyok mimi lan Mintuna. Nggih. kira-kira ngoten. Mas Percil, Dalam. Pak Purnomo ini dulu guru saya. Oh, ngoten. Bu Nani Sumantri juga guru koncone jenengan. Pak Purnomo. Oh, je. Saya punya banyak nostalgia sedikit kenangan nggih. dengan Pak Purnomo. Saya kira-kira SD tahun berapa itu 81 82. Saya di desa terpencil urung enek listrik. Dereng wonten. Belum ada air. J. PDAM. J. Pak Purnomo nek siram itu teng kali. Piye Pak Neng Purnomo? belik bahasa Indonesianya apa belik niku ya? Anu kluwekan. Keruwekan. Keruwekan. Waktu itu kabeh wong kampung aduse ngenten kali niku. Belik niku. Nek bahasane napa ya? Pokoknya tanpa busana. Kira-kira sak iku di ngoten lho. Wow. Nek wong desa jenenge udo bligang-bligung. Nggih. Nek saya membayangkan saiki ndahno viral kabeh niku, termasuk kula. Lah nggih, dane apa? Lah kira-kira ngeten kenangan saya dengan Pak Pur dan jelalai lho wong desa ketemu lagi dengan Pak Pur. Sampun purna 35 tahun. Luar biasa, nggih sehat. Paringi sehat niku lho. Moga-moga Pak Pur tetep sehat. Amin. Akas waras. Amin. Dilancarne kabeh rezeki lan urusane. Amin. Termasuk grup wayange Mas Madang. Cahyo, Nggih, Mas Percil, siap, ben Duk, niki. laris kabeh. Nggih, Bu, amin. badhe matur. Ibu, oh nggih. Nggih, dalem derek mangayu bagya dhateng Rias Mojo temanten kekalih mugi-mugi saged atut runtut rerentengan. Amin. Widodo lestari mulya, winantu ing sukarahayu lan saged ambangun keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Amin. Lan mugi-mugi enggal dipun paringi momongan. Amin. Lah niku sing penting, Bu. Nggih. Nuwun sewu. Nggih, tadi Mas Percil jarene teko lewat dapur ketemu godhong kates pahit. Nggih. Tapi kula wau nggih teng dapur kok ibu-ibu padha masak. Iki kan arep pilkada. Kang, sangune pundi? Lho ya urung wayahe kok njaluk sangu jane. Lah kula pripun iki mangke? Lah. Mboten ngoten nun sewu Bapak Tapi Siani. nggih, siap. Nggih, menawi November nggih pilihan nggih. 27 November. Serentak. Nun sewu menawi Pak Bupati Ponorogo kalian Madiun niku sampun ngejob benjang Oktober niku rencanane untuk pemilu damai. Nggih, niku penting niku. Kinten-kinten magetan benjang napa niku Pak nggih? Rencana paling dah. Di WA kula terus ning ketua KPU mangke. Siap. Nggih, mugi-mugi ditungakne lancar mangke ketemu malih Amin. di acara yang lain kira-kira. Nggih, siap. Matur nuwun. Karena banyak bintang dan masyarakat arep nonton bintang, maka kesempatan terbanyak kita serahkan kepada bintang-bintang termasuk Mas Percil. Mbak Niken Salindri. Salam keng Mbok De Sainah niku wau Mbak Niken. Tapi sing mburine sewar sawer engko nek ditembak panwas pripun? Boten. Wis iki nggo tinggalan kanggo acara yoga dan sak grupe mawon ben ora diseneni kalih. Kabeh sangu kula wis tak udokne niku Mbah. Nggih. Alah niku damel rokok. Pun mekaten matur suwun monggo dilanjut dan mangke tidak lama lagi Bu Nani Sumantri badhe mohon pamit. Ben lanjutne. Aten nggih, Pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, matur nuwun nggih, siap-siap nggih. Suwun Bapak nggih. Mugi mangke kepanggih melih sanes wedal. Nggih. Sembah nuwun Ibu nggih. Bapak matur nuwun sanget nggih. Dalem tanggal pinten? Solo Baru. Oh, Solo Baru to. Siap ya. Asli Sembah Solo nuwun. Baru. Oh, asline saking Solo Baru Sukoharjo. Nggih. Nyapa lo nggawa kentongane? Dikira ngejep ning Solo Baru ngono. Kowe iki nyapa? Awakmu kok sok katut rono lho. Lah kok nyapo kok melu barang. Mosok arep katut mbok-mbok pawon mau.
Pujaning sih nggih. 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 Lah niku paling kathah paling mundutan Oh, dereng. Dereng garap. Dereng. Wah, urung. Dereng garap. Lidang biru. Lidang biru Lidang sampun. biru. Sampun. Sampun nggih. Lah nggih. Apa? Lah nggih, lidang biru nggih. Oh, pundutan. Ah iya. Ya sangat dipun aturaken Esok. selendang Haluan iki, biru. Yo. Paling kathah selendang biru. Yen kowe njaluk lebih mending aku sing alih. Yen wis mati rasa endang ngomong. Apa sih nyangka tresnanmu? Yen kowe njaluk lebih mending aku sing alih. Yen wis mati rasa endang ngomong. Aja kenali karo selendangmu. Selendang biru sing ana ning pundakmu, luntur tanpa warna bekas ning letiku. Selendang biru sing ana ning pundakmu, ilang ra bakal balik ning tanganku. Ilang barang rasa tresnaku. Hey. Yen kowe njaluk lebih mending aku sing alih. Yen wis mati rasa endang ngomong. Apa sing nyangka tresnanmu? Yen kowe njaluk lebih mending aku sing alih. Yen wis mati rasa endang ngomong. Aja kenali karo selendangmu. Ayo Om Glendop. Luntur tanpa warna bekas ning kambiku. Selendang biru sing ana ning pundakmu, ilang ra bakal balik ning tanganku. Ilang barang rasa tresnaku. Selendang biru sing ana ning pundakmu, luntur tanpa warna bekas ning klambiku. Selendang biru sing ana ning pundakmu, ilang ra bakal balik ning tanganku. Ilang barang rasa tresnaku. Selendang biru gawe mati rasaku. Hey. Nadianto mung gamelan nyol tak percil nyatane ya lumayan ya. Tapi saya nek gamelan, Pak. Nggih to, Mbak? Tambah rancak, iya to, Om. Nggih. Kula damel niki saiki.
Kowe tangtung-tangtung apa? Apa to kuwi? Bakul es. Dikongkon dar. Nyapa dar gombe sok ngakon. Tung tung. Dodol apa to kuwi jane? Dodol sandal. Niku wau jan pamundutan jan sawah brek-ambrek. Nggih. Sampai ranting anu mangke mboten sekeca kula niku. Lah nggih. Wong nggih naminipun menika lagi katresnan to. Nggih, leres Pak Cai. Yai ingkang kepareng tresnani dumateng budaya. Nggih. Nggih sak saged-saged mangke dipun aturaken. Mboten menapa. Wong godhong kates ae iso nglegakno weteng. Nggih, wong sembukan niku lho damel gakne menungso niku saged lho. Iya. Iki ngoten ta Mas Angge. Si jingkas aku paling seneng yen genduk niki nembang kitir sumilir. Ngeten lho Mas Angge. Senenganku kecilek. Pripun? Karep kula niku mawon. Sing pundi? Iki kitir sumilir niku karep kula. Apa judulnya apa? Kitir Sumilir. Kowe aja omong dek ini luput. Awet diantemi wong kene. Iya. Kitir sumilir menika karyanipun Ki Gedhuk Siswantara saking Kediri. Kediri niku. Iki lek Kitir Sumilir Mbak Niken karo Madangkara wis klop tenan lek iki. Nggih, kula sering ningali kok. Kapan? Iki tanggapan terus kok nonton iki kapan? Bisa nonton. Lah lak YouTube sing 3 dino iya ya roh to, Bang. YouTube Pak, YouTube tibae. Oh ning TikTok. TikTok. Lain Mbak Niken nyanyi lagu Aja ngomong. Sumilir. Kitir Sumilir. Iya. Kok iso ngomong R. Rampe perkara lambemu luput kok. Ora padha karo kakange ra iso ngomong R. Kitir sumilir. Nembange lak niken mesti pas. Pas. Jalukane cah nom-noman ibu-ibu kuwi lho nunggoni ket mau. Iya Mas. Kuwi yo senenganku kecil. Adane sampeyan, Nduk. Enek nanti aku. Enek wi. Anganku. Oh iya lho. Bocah iki pinter lho bocah iki. Lah nadane sampeyan, Nduk. Anganku. Mbak Liti jajal Mbak Liti. Alamu. Aku saja ra iso. Iki lho penak, Nduk. Anganku. Kung anganku. Kok elek to suarane sing. Biar aja berarti. Ikan. Maka kanca-kanca Kitir Sumilir. Yo. Kendangane enak Mas. Asik asik. Asik asik. Bersama Awas Hei Niken Salendrio. Kita goyang lagi, Bro. Nyala abangku. Bukan kaleng-kaleng.
Caket ayu nyembang suarane kepenak. Apa-apa ya iso. Apa-apa degane kambil ijo bejane sing duwe degan. Ndek bojo. Nggih. Lah wong sing urung duwe. Ucapan terindah untuk mempelai berdua Cak Percil monggo. Nggih. Kula nggih namung ngucapke menika sing penting seger waras, sehat selalu, diparingi rejeki ingkang barokah. Amin. Ngoten nak kula ngoten niku. Nggih, nulis rendem tansah rukun selawase barokah barokah lan barokah. Amin. Nduk Cahayu. Liti ayo. Selamat apa? Berbuka puasa. Paling gak yo muga-muga bejo donya bojo akhirat ngono kuwi yo. Ngono. Padha karo omonganmu kuwi lho. Ya wis. Sembah nuwun Cak Percil nggih. Genduk Niken terima kasih sehat selalu. Mbak Liti karo Mas Lentem. Muga-muga mempelai berdua tansah pikantuk wahyune jodoh. Amin. Ya nduk rakit mbacut nih gelar cerita. Monggo tak dherekake, Mak.